Awit saka gedhening tapa bratamu wekasan sumundul ing antariksa. Akeh para widodara kang sarta para widodari kang padha ngungsi urip jalaran ora kuat katampek dayane tapa bratamu mula aku tumekana papan kene bakal nyuwun priksa. Apa lugune kang ndok goleki Sang Begawan Bima Suci? Aku mung kepengin lalapan rasa, golek tentreme ati jalaran manungsa kang sih kasasaban nafsu tanpa linambaran tapa brata muka bisa ngrasake tentreme ati. Weh lah. Apa kowe ora butuh wujuding gelar pangkat? Apa kowe ora butuh wujuding bondo donya? Apa kowe ora butuh wujuding panita ingkang minangka dadi srana kanikmataning urip? Aku ora butuh wujuding pangkat sarta derajat jalaran yen to nganti kleru cacakane ora wurung bakal sinurak dening para kawula tasih. Aku ora butuh bondo donya yen to nganti kliru cacakane ora wurung bakal kecemplung ana juranging kasangsaran. Aku ora butuh wanita yen to nganti luput ora wurung bakal ndadekke laraning ati. Weh lah. Kuwi kena diarani tembung alus ning kowe iki wong semungah sesungaran. Ngaku-aku kowe dadi wong suci ditawani wanita bondo kang sarta derajat pangkat kowe nampik. Iki ana kang pungkasan apa kowe ora kepengin nglungguhi sela gilang kanggo jangkeping nggonmu dadi pendhita. Yen kuwi aku bisa nampa. Weh lah. Sarananing wong yen luhung betah lopo kurang kuling linga salat sapmika yen ngendika kudu manis mring sesama samaning manungsa sami oh yen to ngono aku wis mangerteni gegebenganing atimu. Kowe nampa wujuding sela gilang ateges kowe milik klungguhane Sang Hyang Jagat Kinata neraka jahanam papat tunung wah. Mangancur laku ning angin gunturang graning arga gunturang graning arga yen to kleru tembungku aku nampa paringing dewa sela gilang ateges aku bakal njungkeng kulungguhane Sang Hyang Jagat Girinata iki dianggep luput aja ndok cemplung tak nyemplung Dewana Kawacandra Derupa. Aku ora butuh kanikmatan ya kene butuh sela gilang dadi tipen neraka jahanam wah Dewa Radil golek kaluputane pepundhenku Begawan Bima Suci. Ayo iki Anoman sing arep obrabrik Kahyangan Suralaya.
Yata larata saking kodya sakuru kula yen ta tan mutusa sang Sri ing milah ing mangarcuna masidham sekaring bahwana langgeng Yama Dipati Rama Pukulun ngaturaken sungkem pangabekti konjuga wonten sandaping pada paduka. Ndak tampa liwat pangestu kuwae tampanana. Kula pundi dadosa jimat. Wa Pukulun ngaturaken sungkem pangabekti konjuk. Ya mau tak tampa. Ora liwat pangestu kuwae tampanana ya Madipati. Nggih. Kula cadhong tangan kula kekalih. Kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat wa Pukulun. Kepiye pawartane sira ndak utus supaya merpekti unggiwane Sang Begawan Bima Suci. Waduh, Rama Pukulun. Sampun kasbadan kula nitik kawontenaning arga Kelasa. Jebul Sang Begawan Bima Suci tata gelar kepingin lalapan rasa. Kula kepareng badhe paring wujudipun derajat pangkat dipun tampik, bondo donya dipun tampik, wanita dipun tampik, jebul kepingin nglenggahi sela gilang. Oh, kula saged netepaken bilih Sang Begawan kepingin kelengganipun Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata wekasanipun samangken kula cemplungaken wonten kawah Candra Dimuka. Dewa Kadukwane kurang duga. Kowe midana pundhenku Begawan Bima Suci. Iki sing dadi piwalesmu Hanuman Artrima. Obrabrik Kasembangan Suralaya. Wah. Pak Pong pura kencang kaya warupeng kong mepet ngembang ditegor wong tuntek arane apa antaso jeneng Rama sing pulih jantir. Kok kaya ngono cak-cakane manungan. Wis cetha ngerti karo ratuning dewa arep ngobrak-abrik kayawan kowe lek cumantaka tumindak Hanuman oh kena siku dendaning dewa wah. Larwana kula nyuwun werta Dadi Guru. Dika niku pripun? Lah nggih. Turi Kilarwana keparenga kula nyuwun werta. Lajeng kados pundi? Pundhak pungkasaning lelakon. Kakang Resi Kaneka putra kula bodhok kendika.
dewa sing luput Kakang. Ndika entas Bima Suci ingkang mapan wonten Kawah Candra Dimuka. Ngestokaken dawuh Guru. Senggono. Ya ini ngomong amen kleru anu man. Dudu Sangkono. Sanes Senggono. Wah iya. Nek Sengkono iki dalang jlitheng wong antru kae. Jlitheng Sangkono. Tak jenenge jlitheng Sangkono wonge nesu. Sukono. Kena tangane diselehke. Karpe lho basa to. Wong ki nek wis tatarane iki dhuwur ki nesu ya nesu, duka ya duka. Ning tata krama tetep kudu nggunakake wujuding tata krama. Kowe nuduhke nek jiwane luhur, wani ya wani, perang ya perang. Ning perang kudu nganggo tata krama, ora kok perang ampyak awur-awur. Dupeh digdaya dupeh kuat ki ora kena. Dadi kudu tetep sumungkem karo para Jawata. Kowe ngamuk ning kayangan kena, kowe nantang dewa kena. Ning kudu nganggo tata krama. Lah ya ngerti ngono kok. Kene penumping ngerti lho lek. Ngelokne kowe Anuman ra di tata krama. Ning arepe rada kok malang kerik. Lha iki lho, kowe campur iku ngerti. Basa, ngestakaken dawuh buku lah ya ngono to. Kowe duwe karep apa? Kula mbela dhateng Begawan Bima Suci. Menapa kelepatanipun dene dipun pidana dipun cemplungaken wonten Kawah Candra Dimuka. Ya wis, kuwi sing kleru ki Yamadipati. Lem perintah ki ora ngono kuwi. Dadi Yamadipati ki dandang dionekke Kuntul, Kuntul dionekke dandang. Dandang dionekke Kuntul, Kuntul dionekke Gagak. Kuwi ora bener. Mekaten kula iya sing salah ki Yama. Yama ki dewa ora tau bener. Ora tau melu penuwangan, ora tau melu rembugan sore ki ra nate. Mula urut-urutane ki ra ngerti. Wo gending awale pambuka. Bar pambuka engko terus rambatan dadi ayak. Iki kunci. Wong nabot tanpa duweni kuwi. Lah kuwi jenenge ora bener. Upama antuk dhuwit kuwi dhuwite ndang entek, mergo lan nabok ki ora bener. Dhuwit ki titik jumlahe ning nek bener antuke saka barang bener, kuwi mesti awet. 100 dadi 3 sasi. Iki lho kaya ngene iki lho jenenge. Kok tukone apa pulih-pulih ning sakmu ki pulih-pulih. Ngono. Dadi lali. Mesti ngene. Lho, dhuwit ki kaya wis entek lho. Lho kok sik enek neh lho kuwi. Kuwi nandhake dhuwit ki saka dhuwur kuwi bener-bener le makarya, bener-bener nggone duwe pakaryan iki diayati tenan. Napa? Nenong templang. Memane iki karo jagung. Kuwi nek bukane bener, lho kuwi awet. Tambah. Mekaten mula iya kok. Mula saiki penjalukmu kula nyuwun dipun entas Begawan Bima Suci. Aja kuwatir, engko bareng karo aku. Neng Kawah Candra engko tak entase. Ya kuwi si Bima Suci. Goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon
Lur guncang ngalis sang maweh gandrung. Oh. Pusaku mancing ana kawah candra dimukana wujuding pawongan Jalwestri. Yen to tak titik saka tata gelar nampa wujuding benda dening Gusti kang akarya jagat, kowe kuwi sapa diageng aku? Raden, ulugune aku wis mangerteni sapa kowe, ya mung sawetara ing kene bakal tak blakakne lugune aku iki. Duking Uninata ing Astina kang jejuluk Prabu Pandhu Dewanata Werkudara, kowe anakku nggih Bapak Pandhu. Bapak Pandhu. Sikra miler aturke sungkem bekti kunjuk ana ngarsamu Pandhu bapakku. Anakku nggih Bratasena, tak tampa pangabektimu yen ana luput ora dadi ngapa. Pangestuku wae tampanana kula Bratasena. Tak cadhong tangan loro. Dak pundi kumpula lan aji jaya pangestune Pandhu bapakku. Ibu Madrim ngaturke bekti kunjuk ana ngarsamu. Anakku nggih Bratasena, tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana yungkir. Tak cadhong tangan loro. Tak pundi ana mustaka dadiya jimat. Anakku kula Bratasena, aja na pandak wayunggir lamun pun Rama ora tanggung jawab marang para putra ya kuwi para Pandhu. Duk nalika Bratasena isih awujud bungkus ndak sitrakake ning wana Mandalasara. Durung nganti sembada sukertaning bungkus bisa disirnake, mekasan pun Rama nampa siku dendaning Jawata dipapake ana kawah candra dimuga nggih. Mula sing gedhe pangapuramu Bratasena. Aja na pandak walamun pun Rama ora tanggung jawab marang para putra kula. Aku ora bakal maido marang dumadining lakon jalaran. Manungsa urip ana jagat raya mung sadrema nglakoni. Menungsa babar pisan ora duweni gegayuhan kang sarta pepinginan nampa wujuding paukuman gandeng urip kuwi wujuding papan kanggo sinau, kanggo mbedakake endi kang bener lan endi kang luput sipate minangka dadi pamecut. Ya mung bakune bombong rasane atiku nggonku tarak brata.
dawe para pinter anak anunganing kita kudu bisa mikul dur mendem jero marang asmane wong tuwa. Garising kodrat lakonku nadyanto sawetara Bapak Pandhu mapan ana Kawah Candra di muka. Aku isih bisa sapatemon kalian Bapak Pandhu. Anakku nggih anakku Bratasena. Pun Rama titip marang adi-adi murening sira kang santosa kulub. Pun Rama mung tansah ndedonga muga-muga sembada Bratasena ngayomi marang adi-adimu nggih Bratasena. Wis tokke dawuh antuk kapitayan saka Bapak Pandhu. Aku saguh dadi sule wong tuwa ngayomi marang sedulur-sedulurku Bapak Pandhu. Anakku nggih anakku Bratasena. Sena. Long-lengeng driya mangu-mangung kandhuan rimang lelena tanpa kanin Narada Dewa iku apa? Nggir mentasa saka Kawah Candra di muka. Mesakno penandhange Kahyangan Suralaya sababe apa? Andhanmu ngamuk si Anoman. Ngrusak kanan papane para widodara kang sarta para widodari. Malah kuwani Anoman perang tanding musuh Sang Hyang Jagat Ginata jenenge rak wong ora duwe tatanan. Sing salah Anoman apa dewane? Sing salah Yamadipati. Yamadipati kuwi apa? Dewa. Kongkonane sapa? Sang Hyang Jagat Ginata. Karo sapa? Karo aku. Nek ngono sing salah ora mung Yama. Klebu pekulun Sang Hyang Jagat Ginata karo Bathara Narada. Waduh, wah iya kan. Pancen ora bakal tak selaki. Ora dadak nganggo tedeng aling-aling, aling-aling nganggo tedeng. Tembung apa kuwi aku. Ning saiki tak jaluk kementasa saka Kawah Candra di muka mesakno penandhange para widodara kang sarta para widodari. Aku saguh nang aku duwe penjaluk. Apa penjaluk bakal tak udaneni? Tak udaneni iki tegese dituruti. Diwudani, dituruti. Udaneni iki sok tembung wuda. Tegese iki nuruti, ngono lho. Diwudani iki dituruti. Aku njaluk swargakna Bapak Pandhu aja dipapake ana Kawah Candra di muka. Tak turuti Bratasena. Anakku nggir gedhening panmontan popama Bratasena. Diage tindakna darmamu kulub. Bapak Pandhu aku melu kowe anakku nggih Bratasena. Bapak Pandhu. Bapak Pandhu. Bapak Pandhu. Uret yen tawes kelangan wong tuwa sing dipaperi sapa? Aku melu Bapak Pandhu. Wis aja nangis, aja nangis. Bapakmu wis ngancik kasuwargan kuwi jenenge anak anunganing kita, kudu bisa mikul dur mendem jero marang asmane wong tuwa. Wong tuwa dadi lantaraning tumuwuh Bratasena saiki tindakno darmamu yo ngger, tindakno darmamu. Wis. Wis tokke dawuh Narada Dewaku.
Wah. Sapa Prabu Karungkala saka negara Makenceng Barong. Ngopo brengak-brengok aku njaluk mati ah. Aku iki dadi ratu sugih ning hawane uripku panas. Mula saka kowe urip tanpa guna aku arepe njaluk mati pengen dipateni karo Werkudara sing dadi pendhita ning Arga Kilasa. Ora sudi aku gawe pepati tak prusa patenono aku. Aku wis sepet nyawang kanan jagat etan. Us.